Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. أطل اللهم قبره الكريم بعنف شديد من صلاة وتسليم. اللهم صل وبرز صلى الله عليه وسلم وادعا يديه على الأرض رافعا رأسه إلى السماء العلية موميا بذلك الرفع إلى سدته وعلاه ومشيرا إلى رفعة قدره على سائر البرية وأنه الحبيب الذي حسنت اتباعه وسجاياه. ودعت أمه عبد المطلب وهو يطوف بها تلك البنية فأقبل مسرعا ونظر إليه وبلغ من السرور مناه وأدخله الكعبة الغراء وقام يدعو بخلوص النية ويشكر الله تعالى على ما من به عليه وأعطاه. وولد صلى الله عليه وسلم نزيفا مختونا مقطوع السرة بيد القدرة الإلهية طيبا دهينا مكحولة بكحل العناية عيناه. وقيل ختنه جده بعد 7 ليال سوية وأولم وأطعم وسماه محمدا وأكرم مثواه. صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. وظهر عند ولادته خوارق وغرائب غيبية إرهاصا لنبوته وإعلاما بأنه مختار الله تعالى ومجتباه. فزيدت السماء حفظا ورد عنها المرته وذو النفوس الشيطانية ورجمت النجوم النيرات كل رجيم في حال مرضاه. وتدلت إليه صلى الله عليه وسلم الأنجم الزهرية واستنارت بنورها وهاد الحرم ورباه. وخرج معه نور أضاءت له قصور الشام القيصرية فرآها من ببطاح مكة داره ومغناه. وانصدع الإيوان بالمدائن الكسروية الذي رفع أنوشر ونسمكه وسواه. وسقط 14 من شرفاته العلوية وكسر ملك كسرى لهول ما أصابه وعراه. وخمدت النيران المعبودة بالممالك الفارسية لطلوع بدره المنير وإشراق محياه. وغادت بحيرة ساوة وكانت بين همزان وقم من البلاد العجمية وجفت إذ كف واكف موجها السجاد ينابيعها تلك المياه. وفاد وادي سماوة وهي مفازة في فلات وبرية لم يكن بها قبل ماء ينقع للظمآن لها. وكان مولده صلى الله عليه وسلم بالموضع المعروف بالعراس المكية والبلد الذي لا يعبد شجره ولا يختلى خلاه. واختلف في عام ولادته وفي شهرها وفي يومها على أقوال للعلماء مروية والراجح أنها قبيل فجر يوم الاثنين 12 شهر ربيع الأول من عام الفيل الذي سده الله تعالى عن الحرم وحماه. عطر اللهم قبره الكريم بعرف شديد من صلاة وتسليم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. الفاتحة. يا من أحمد ويا من أستعين بنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبرز صلى الله عليه وسلم wadi'an yadayhi alal ardi. Wa baroza lan lahir utawa muncul sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam oleh lahir wadi'an hale wong sing ngletakno utawa nyelehno yadayhi ing asta lorone Kanjeng Nabi. Diletakno alal ardi ing atase bumi. Rafi'an hale wong sing ngangkat roksahu ing mustakane Nabi atau sirahe Nabi diangkat ila samai maring langit al-aliyati kang dhuwur. Terus Nabi lahir dalam keadaan sujud, sausé sujud badhe niku mendongak ke langit, ndelok langit.
Dan deloke langit niku mumian hale wong sing gawe isyarah, nggih, mumian hale wong sing gawe isyarah bidzalika raf'i iklan mengkono-mengkono ngangkat pandangan ke langit ila sudatihi maring ketokohane nabi. Sudat iku kepemimpinan wa ulahu lan derajat dhuwure Kanjeng Nabi. Lan sujud mau nabi kan lahir dalam keadaan sujud, setelah itu melihat langit wa musyiron lan hale wong sing gawe isyarah. So kata asyara yusirun apa isyaratan fa huwa musyirun wa musyiron lan hale wong sing gawe isyarah ila rifati qadrihi maring dhuwure derajate Kanjeng Nabi dhuwur ala sairil bariyati ngalahno ing atase sekabehane manusa. Wa annahu lan Kanjeng Nabi kan melihat langit iku kabeh dadi isyarah wa annahu lan sak temene Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku al habibu iku wong sing banget disenengi pangeran. Habib di makna mahbub sing disenengi pangeran allazi kang hasunat ingkang bagus apa tibauhu watake nabi wasajahu lan yo tegese watake nabi. Iki sajiyah maknane watak, tiba gimana watak. Jadi jibillah, tiba, sajiyah maknane kabeh napa watak napa? Oh, jibillah, tiba, sajaya. Wadaat lan manggil sapa ummuhu sapa ibune Kanjeng Nabi. Manggil Abdul Muttalib ing Sayyid Abdul Muttalib. Wa wa halate Sayyid Abdul Muttalib yatufu iku tawaf sapa Abdul Muttalib biha tikal baniyati kan mengkono-mengkono bangunan Ka'bah. Biha tikal baniyati kan mengkono-mengkono bangunan Ka'bah. Terus ketika putune ape lahir, beliau menunggu sambil napa? Tawaf. Fa'at qabala sausé dipanggil ya tentu Sayyidah Aminah kirim utusan bahwa cucunya sudah lahir. Abdul Muttalib fa'aqbala mongko mandhep sapa Abdul Muttalib oleh madhep musian hale kesusu. Cara wong Jawa geganjangan atau cepet-cepetan. Wa nazara lan ningali sapa Abdul Muttalib ilahi maring Kanjeng Nabi. Ngerti nak putune lanang ganteng dengan segala alamat sing nunjukno napa ila rifati qadrihi ala sairil bariyah. Sebab lan tumeka sapa Abdul Muttalib minas sururi sanging kesenengan tumeka munahu ing puncake seneng. Munahu ing puncake banget senenge. Sausé banget senenge ndelok putune sing luar biasa wa adkhalahu lan nglebokno sapa Abdul Muttalib hu ing Kanjeng Nabi, cilike Nabi utawa bayine Nabi dilebokno al-Ka'bah al-Gharra'ah, ing Ka'bah al-Gharra'ah kang banget padangi. Gharra' maknane banget padangi. Lane darane hurron muhajjalin wong sing digiring ning mahsyar dalam keadaan raine bersih, bersinar. Hurron niku muannatse gharra'. Wa qama lan ngadeg sapa Abdul Muttalib yatu ingkang donga sapa Abdul Muttalib oleh donga bi khulusin niati kelawan niat sing murni atau niat sing ikhlas. Wa yaskuru lan nyukuri sapa Abdul Muttalib Allah taala ing Allah taala oleh nyukuri alama krana ing atase perkara manna kang wis paring sapa Allah taala bihi klan ma alihi ing atase Abdul Muttalib wa atalan paring sapa Allah ing Abdul Muttalib. Banget syukure be Allah atas anugerah diberi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa wulidalan lahirna sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam nazifan khali bersih banget, maktunan tur wis den khitani. Maktu asurati tur wis dipotong napa iku? Udele napa ngene ya. Dadi dalam keadaan wis potongan udele. Biadul qudrati kelawan kekuasaane zat sing kuwasa al ilahiyati kang kuwasa kepangeranan. Ketika mana itu campur tangannya Allah sing dadekno Nabi mpun khitanan mpun maktuas surah usus sing tengene napa udel niku lha putus. Thayyiban tur hale Nabi lahir dalam keadaan wangi dahinan tur dalam keadaan minyakan. Makulatan tur hale den celai bikuhlil ainayati kelan celaan pertolongane Allah. Apa sing dicelaki ainahu meripat lorone nabi to suca lorone nabi ya terus. Dadi ainani ya terus mudah terus dadi ainahu napa? Ainahu mata lorone nabi to suca lorone nabi. Mbone titik. Wakila lan dindawono apa ngene khotana wakila lan dindawono apa ngene. Dadi khotana ku jaduru dadi naibul fa'il saking kila tapi bentuke jumlah. Dadi wakila lan dindawono apa ngene. Khotana nyunati hu ing nabi sapa jaduhu sapa mbae nabi ba'da sapilayalin sause 7 dina sawiyaten kang lengkap padha maknane lengkap.
Jadi sebagian kil berpendapat Kanjeng Nabi iku ora maktunan bar lahir, tapi disunati normal sausi hari ketujuh. Wakila khotanahu jadduhu ba'da sab'ila layalin sawiyah. Wa awlamalan paring lan ngekei walimah sapa Abdul Muthalib, gawe makan-makan besar. Wa awlamalan gawe walimah sapa Abdul Muthalib. Dadi nek ana wong darani mayuran bid'ah ora tau ngaji fahire. Riyen Abdul Muthalib nyunatno Kanjeng Nabi yo gawe napa? Walimah wis mangan-mangan napa? Mangan-mangan. Wa at'ama lan ngekei mangan sapa Abdul Muthalib. Dadi saking senenge itu putu ganteng. Tapi ora usah mbok takokno, syaraté walimah putune kudu ganteng. Putune kriting pesek embarno. Demenisen wis diwalimah ya anggere wong delok wong kok eleke ngono kan. Nah, putune ganteng kan seneng, anggere walimah anggere wong delok terus bangga wae. Nah, putune elek kriting wis embarno. Mulane pertanyaane walimah kesunatan kanggo putu, asal putu apa syaratnya ganteng? Nak niru Kanjeng Nabi berarti syaratnya ya sowe urip ngono ae kok ribet malah debat malah perkara tok napa. Mosok mbah sayang putu ngenteni ganteng kan yo ribet. Wong eleke putune mergo bae yo elek. Dadi kan ribet lah. Kanjeng Nabi kan wis ganteng, Sayyid Abdullah yo ganteng, Abdul Muthalib yo ganteng, nganti Nabi Ibrahim yo ganteng. Puncake ning Kanjeng Nabi. Mbah melek, bapake tambah elek. Pas putu elek, bareng elek mbae nyalahno putune. Nah, kan yo kliru ngene apa? Kliru. Nek ngono piye? Walimah kudu ganteng ta asal putu. Asal putu ya bener asal putu. Wa ulama lan paring walimah sapa Abdul Muthalib wa amalan ngeke idar-daran sapa Abdul Muthalib wa samalan jenengane sapa Abdul Muthalib hu ing putune dijenengno Muhammad dan ing Kanjeng Nabi Muhammad. Jadi niki pengalaman nggih kula jenengan dadi ora ana ilmu riwayat sing ora khilaf, nggih, ora ana ilmu riwayat sing boten apa khilaf. Lagi kitab gak dikarang wong sitok jenenge Ja'far Al-Barjanji napa Ja'far wingi pertama cerita wasamihi idza wadatihi Muhammadan li annahu satuhmatu. Jadi wingi sing dadi lakon ibune napa? Ibune dan sing jenakno nggih ibune. Nah sing cerita teng mriki sing jenakno bae. Lha iku nunjukno angger riwayat iku mesti ora kembar, tapi tetep kembar ning bab jenenge kabeh iku Muhammad. Nah wingi kan wasamihi idza wadatihi Muhammadan li annahu satuhmatu. Berarti lakone sapa sing jenakno? Ibu. Sakniki sing jenakno mbah. Terus lah biasane ana kreasine ulama al-jam'u bainar riwayatin apa? Al-jam'u bainar riwayatin. Berarti kamane ya dijenakno ibuke, dirembuk mbek bae utawa jenakno bae dirembuk mbek ibuke. Jenenge apa? Al-jam'u bainar riwayatin. Dadi yo apa peran ibuke yo nyata, peran bae nggih nyata. Wingi kan jelas ana wasamihi idza wada'atihi Muhammadan li annahu satuhmatu. Balan niki wa ulama wa at'ama wa sammahu Muhammadan. Wa samalan jenakna sapa Abdul Muthalib ing Nabi Muhammadan ing Muhammad wa akramalan mulyana sapa Abdul Muthalib maswahu ing panggonane Kanjeng Nabi utawa posisine Kanjeng Nabi. Ada ngoten nah mungkin ora salah-salah nah waktu salah sik sing suarane bianter sing elek lah nek bianter. Nah ngoten ora oleh salah awas. Bismillahirrahmanirrahim. Wa dhahara inda wiladati khawarij. Bapak udah sing bener seperti harakat. Kalian ini. Bismillahirrahmanirrahim. Wa baraza sallallahu alaihi wasallam wadi'an yadayhi 'ala al-ardi rafi'an ra'sahu ila as-sama'il 'aliyah. Mumiyan bidzalika ar-raf'i ila sudadihi wa ulah wa mushiran ila rif'ati qadrihi 'ala sa'iril bariyah. وأنه الحبيب الذي حسن اتباعه وسجاها ودعت أمه عبد المطلب وهو يطوف بها تلك البنية فأقبل مسرعا ونظر إليه وبلغ من السرور مناه وأدخله الكعبة الغراء وقام يدعو بخلوص النية ويشكر الله تعالى على ما من به عليه وأعطاه وولد صلى الله عليه وسلم نظيفا مختونا مقطوع السرة بيد القدرة الإلهية
طيبا دهينا مكهولة بكهل الإناية عينا وكيل ختنه جده بعد 7 ليال سوية وأولم وأطعم وسماه محمدا وأكرم مثواه عطر اللهم قبره الكريم بعرف شديد من صلاة وتسليم. Wa zahara inda wiladatihi khawariku wa gharabitu khafiyah. Ya insyaallah kalau mau niki 7 hari, mungkin sing 7 hari berikutnya tiba nih. Mergo napa indukane Simtud Duror niku nderek tiba. Jadi materi Simtud Duror niku nginduke teng napa? Tiba. Nah, Sayyid Barjanji itu yang modern, termasuk sing ngarang manaqib niku Sayyid napa? Barjanji. Jadi beliau ngarang nganggo standar ilmu hadis. Mulane beliau biasa nyebut khilaf. Nak tengene Simtud Duror boten karena dikarang orang yang isek, beliau sudah milih satu. Milih nak nabi panjen lahirnya maktunan apa? Ya sudah milih satu itu tok. Tapi kalau Barjanji karena pakai disiplin ilmu hadis, kalau khilaf ya ngendikakno khilaf, termasuk beliau ngendikan ndak semua riwayat mengatakan nabi lahir itu maktunan, tapi waqila khotanahu jadduhu ba'da 7 layalin salih. Dan itu enggak ngurangi sifat agungnya Nabi. Ya kula sebagai perawi hadis, kula seneng malah nak normal disunat bae. Mergo ana unsur ikhtiari nuruti perintah Allah Subhanahu wa taala. Jadi misale Nabi ku tentu nak misale lahir sunat wis karomah ya tentu apa? Karomah. Tapi kena fair-fairan beberapa orang juga banyak yang lahir maktunan. Paham ya? Karena era modern pun masih banyak yang lahir apa? Maktunan. Terus kalau misalnya riwayat yang benar itu disunati bae lewat prosesi khitan normal, paham ya? Itu pun justru nambahi fadilah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaiku nunjukno nak mbah-bae Nabi ku ijek ala millati Ibrahim alaihi salam. Buktine nyariatno khitan. Jadi ku gak kalah keren, paham ya? Nak kowe kan seneng am sing aneh-aneh. Wah, ana sajaib ngono. Wong jenenge ora iso ngaji, kandhanane angel. Paham ya? Jadi misalnya kowe wali lah lho, kowe wali. Terus bareng ke wali terus konangan wong akeh didusi malaikat. Itu cara fikih gak keren, meskipun cara dunia keramat keren, tapi cara fikih gak keren. Aku nyekseni kowe didusi malaikat. Mergo wegah ketemu kowe 200 iku putus tausi. Malimu kowe misale mayit kopiok malaikat didusi. Iku cara ahli fikih, napa? Cara ahli fikih. Tetap diskusi ulang. Karena kita ini kena khitab untuk memandikan mayit. Begitu juga wong mati kecemplung segoro misalnya. Kecemplung segoro wong belas rasa dusi mau wis apa? Kecemplung. Ya seperti itu. Nah, artinya apa? Aktivitas Abdul Muthalib nyunati Kanjeng Nabi ini cara kula malah hebat. Mergo nunjukno nak mbabae Nabi ku jek ala millati Ibrahim alaihi salam. Jadi paham ya, kok terus kendarani Nabi ku maktunan, kok ana kila sing darani khotanahu jaddu. Itu secara fikih enggak masalah. Sama-sama fadhail apa? Sama-sama fadhail. Kalau nyatanya disunati maktunan biadil qudratil ilahiyah ya fadhail, disunati bae ya napa? Fadhail. Maka nunjukno mulai cilike Nabi dididik wong sing ala millati Ibrahim. Paham ya? Tentu semuanya itu bukan apa? Masalah. Semuanya itu fadhail apa? Semuanya fadhail, enggak masalah. Makanya saya berjanji tetap nyeri tanah hikayat waqila khotanahu jadduhu ba'da 7 layalin sawiyah. Dan tradisinya guru-guru kita seperti itu. Banyak pondok di Jawa Timur, di Jawa Tengah yang anaknya lahir hari ke-7 disunat. Alasannya apa? Niru Abdul Muthalib. Paham ya? Hanya enggak masalah, ya saya ulang lagi enggak masalah. Jadi gue ngaji ora usah nuruti nafsu, nek sing seneng keramat, seneng iku pokoke lahir ku wis maktunan. Paham ya? Terus nek sing seneng fikih, ora pokoke disunati mbae. Wong padha ora kok geger wae. Kok geger. Soale kita iku duwe kepastian ilmiah, cek maktunan yo nunjukno fadilah Rasulullah. Cek khotana hujatuh yang nunjukno fadilah Rasulullah. Semua itu enggak masalah. Secara kacamata fikih. Malah nak kula pribadi seneng normal karena tadi. Karena Nabi semua desainnya itu normal. Misalnya lahir ya dengan abah, dengan ibu, umumnya wong napa
9 wulan nggih Nabi pinten? Hamile nggih pinten? 9 wulan. Padahal kue ora jelas-jelas ini ya 9 wulan kan. Karena Nabi kepinginnya normal. Ketika badhe kabundut ya sakitnya Masya Allah. Ketika ditanya engkau itu akramu lebih mulia, misalnya minta tidak sakit ketika wafat. Loh banyak walinya Allah kabundut tidak sakit. Tidak sakit sama sekali langsung kabundut. Tapi kenapa Nabi sendiri merasakan sakit? Nabi ketika jawab, aku kepingin kaya umatku. Aku kaya umume umatku. Bahwa ketika wafat merasakan kesakitan. Nabi kepingin sugih kok iso. Saya ngerti nak umatnya do kiri. Nah, akhirnya Nabi gelem ra gelem bergaya. Oke. Ini sakit ya Nabi. Jadi Nabi ya tahu melarat. Mergo pirsa nak umatnya melarat baduri napa. Cuma Nabi iso ngakhiri melarate. Yaiku Fatul Mekah. Kowe ra iso ngakhiri lha. Paham ya? Nabi ketika kabundut ya sakit sampai Sayyidah Fatimah nangis. Kenapa engkau sakit? Padahal wali-wali engkau tidak sakit. Aku baduri amatu umati. Umatku nak mati iku sakit. Nabi baduri. Bahkan ketika mlebu swarga kudune Nabi pertama akhirnya ya terlambat. Lagi-lagi mbaduri umatnya yang gak jelas wargane itu. Artinya Nabi ku milih spesial khusus yo dadi fadilah. Paham ya? Melok umume umatnya yo dadi fadilah. Paham? Karena semua itu pilihan. Jadi Nabi mlebu swarga pertama yo dadi fadilah. Akhirnya rakersa pertama mergo nunggone ora jelas-jelas ngene iki yo dadi fadilah. Nabi misalnya disunati langsung Allah ya dadi fadilah. Normal nganggo syariat Abdul Muthalib sing niru mbah-mbah Nabi Ibrahim ya dadi fadilah. Jadi kamane pilihan apapun asal dilakukan orang pilihan pasti itu jadi baik. Malane mriki mboten masalah ana wakilah khotanahu jadduhu ba'da sab'il layalin sawiya. Tapi nak model pintu duron milih satu garis, saya sudah milih maktunan. Ya enggak apa-apa. Ya itu pilihan apa? Ya, tapi tetap kita secara riwayat, saya ulang secara riwayat itu memang khilaf. Kayak tadi pertama kita ngaji, ada kitab yang sama dikarang orang yang sama. Itu pertama cerita sing jirakno ibuke saiki mbae. Nah kowe lali wong kowe panjenengan ngaji ra jelas. Sing repot kok kula eling lho wingi ibu saiki mbah. Nah kowe kan tenang ae santai. Wingi zaman ibuke lali saiki zaman mbae yo. Mun kula wiri wae sampean urip penak. Nah kalau langsung kaget, loh kok wasamahu Muhammad dan padahal wingi wasamihi, berarti wingi khitab ning ibu saiki mbah. Kepikiran aku lho. Ya eling tenan maksudnya ya eling tenan. Nak ngarep ngono guri ngene. Sampeyan kan santai. Yo wis. Mane wong bodho hebat. Rileks no, rileks. Amit-amit tenan. Jadi eling-eling nak ana cerita fadilah wong saleh iku pilihan apapun iku saleh. Misale nyuwun sewu kaya umume wong gak seneng kabudut Jumat. Mergo Sayyidul Ayam Jumat. Tapi Sayyid Abdul Haddad niku Qutbul Irsad kabudute Selasa. Mergo guling-gilingan ben wong ranti dina Selasa. Mbah Mun kabudute Selasa, masae sarang Selasa. Mergo ora ana partene, rata-rata wong golek afdoliyah nek Jumat Senin. Ben Selasa ana partene Sayyid Abdul Ahad. Aku milih setu yo lah. Nah dari kancaku asal gak wae wong sarapan ngel-ngel apa. Dari kancaku penting ora wae wong apa. Wong di kanca dadi kiai ning daerah tertinggal. Suwenenge pol mergo kiai tunggal lho. Berarti wong sunat yo dekne, wong mati dekne, wong nikah dekne. Nah, dasar ning Jawa Timur salame templek wae wong dekne kiai tunggal. Warung suatu saat dekne wae sarapan ana wong mati. Lagi sadar. Akhirnya spontane cung wae sarapan kok mati. Mergo dekne terganggu apa? Sarapannya. Ya dekne kiai tunggal mau ndak mau harus dia. Semenjak itu dekne ikrar ya Allah mungkin kita mriko ana kiai 2 3 sehingga kula wae sarapan enggak terganggu. Akhirnya sikone kiai tunggal kan servisin tok akeh tapi masalahnya kowe lunga rawani apa-apa rawani karena kiai tunggal. Jadi mati setu ya oleh, ora usah golek afdal Jumat sampai Senin. Ya mati opo ya oleh. Guling-gilingan ben Imam Bukhari kabudute malam setu. Jadi ulama-ulama menjarak dia kepengen orang itu ndak stigma, napa? Kalau misalnya wong soleh kabudute Jumat kuwabe. Terus roh kowe mati Selasa atau setu, wah gak jelas.
Lah Kanjeng Nabi ya unik. Ayo, Nabi afdhalus syuhur apa? Ramadan kan. Terus afdal meneh Rajab. Afdal meneh Syuro. Tapi Nabi lahirnya itu tidak di bulan sing mulia, malah mulet. Kenapa Allah tidak milihkan orang terbaiknya di bulan terbaik, misalnya lahir Ramadan atau lahir apa? Rajab. Karena Allah kepingin tasyarafun Nabi kulizati. Mulyane Nabi itu karena zatnya Nabi, tidak tergantung tanggal kelahiran atau bulan kelahiran. Nah, umpama Nabi lahir Ramadan, mesti orang gini, wah, Kanjeng Nabi wong hebat, buktinya lahir Ramadan. Artinya hebatnya Nabi diperkuat Ramadan. Ya, itu bahaya. Bahayanya adalah Nabi itu sudah indah min haitsu dzatu. Jadi enggak perlu butuh legitimasi hari dan tanggal. Jadi kamane wong koyo Mbah Mun kabudut Selasa wong tetep hormat, Setu ya tetep hormat. Nah aku kudu ngenteni Jumat lah maco. Oh acem rawane mati wae Jumat. Karena butuh legitimasi ya, paham ya? Tapi nak ngomong sing gak butuh legitimasi, kabudut Setu ya ora masalah, Rebo ya ora masalah. Paham ya? Terus kenapa justru Nabi yang kekasihnya Allah lahir di bulan yang tidak populer, tidak Ramadan, tidak Rajab, tidak Muharram. Itu kan bulan-bulan kehormatan. Juga tidak Dzulhijjah. Mergo Allah kepin memaklumatkan bahwa nabinya itu lahu syarafun bi dzatihi mulia karena zatnya, tidak butuh legitimasi tanggal. Ya, mulane kira usah fanatik tanggal teman-teman. Wis mati ya mati ae ora usah. Misalnya mati Kamis terus menyesal, Gusti kantun sedinten. Ribet. Ya ana kiai wasiat lucu ini kisah nyata. Ana kiai mati Kamis, wasiat ning keluargane kon mendem Jumat. Ben mungkar nakir roe iku mati Jumat. Bangkune mungkar nakir gak didata. Ya matine iku Kamis, wasiat ning keluargane nek aku mati Kamis mendem Jumat. Ben birokrasine ning kuburan dianggap Jumat. Tapi kan yo ora iso ngono. Mesti wis mungkar nakir to WA kok Israel matine apa? Kemis, tetap dihitung Kemis sembrono. Yo ono wong kurang pegawean ngono ku yo ono. Lah iya nak Kemis, lah nak matine misale Senin terus wasiat kon mendem Jumat. Nah, ribet. Ya nak Kemis kan ngenteni Pusidina, lah nak matine Setu, ora ngenteni pira. Ya berarti kolkan ribet kan. Serau sangono ya, semati Setu ya apik, akad ya apik, adal betoi iman. Ya, jadi normal itu penting. Seorang lagi normal itu penting. Kalau normal itu dikancani kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampai Nabi lahir itu ya normal. Sawise 9 wulan. Ya butuh dukun bayi. Dibantu Suwaibah al-Aslamiyah. Ya butuh acara syukuran. Dibantu Abu Lahab. Malah pas dibantu malah Abu Lahab. Masyhur dibantu lahir Nabi termasuk Lahab. Abu Lahab biasanya ngopi umbah-umbah diwangi Suwaibah al-Aslamiyah. Gara-gara lahir ponakane pembantune delokno Aminah kabeh. Aminah pokoke tak pek pembantuku kabeh. Demi lahir Kanjeng Nabi. Mulane Abu Lahab ku nek dina Senin tuk rukhsah mergo sing biayai lahir Nabi ku Abu Lahab. Gak kondang ya Abu Lahab. Artinya normal. Ana wong kelahiran ya diperbantukan. Ndak pakai hal yang super semua. Banyak yang normal. Ya mau wingi di sana wa akhodahal makhoduna. Sayyidah Aminah juga mengalami makhod, unsur kesakitan ketika. Jadi normal semua. Ketika Nabi wafat dia milih unsur yang normal. Bahkan dikebumikan di bumi juga normal. Makanya kita tidak mengikuti mazhab Syiah, darani Sayyidah Aminah dipendem ning kuburan. Wong Kanjeng Nabi ning bumi kok Sayyidina Ali ning ndi? Bolan aneh-aneh. Wong Kanjeng Nabi sing Sayyidul Khalqi wae ning bumi kok. Aneh-aneh. Saya kabeh iku kondisi normal. Ya, jadi tak baleni malah ya. Umpama nabi ku maktunan tenan nggih dadi fadilah, paham ya? Nak napa disunati mbae nggih dadi fadilah. Mergo wong nak saleh iku fadilah ora tergantung apapun. Kata Said Abdul Haddad kabudute napa Selasa, Imam Bukhari malam Sabtu. Aku yakin iku jarak. Jarak ben wong gak setip masih. Lah anak kowe yen butuh Jumat karena butuh legitimasi, napa? Butuh legitimasi. Jadi misalnya wong pas-pasan ae kan lumayan dikenang matine Jumat. Ya nek wong-wong pilihan enggak perlu seperti itu, napa? Mboten perlu seperti itu.
Ane ngaji ya. Jadi memiliki jelas ya wakilah khotanahu jadduhu ba'da sab'i layalin sawiya. Ya itu enggak masalah napa? Enggak masalah. Jadi coba terus wah yo hebat nak maktunan biadil kudratil ilahiyah ya ora usah ngono. Ngono tenan yo hebat, khotanahu jadduhu yo hebat. Enggak ada masalah. Apa salah lagi? Enggak ada masalah. Mergo kabeh nunjukno fadilaina. Ya mau umpama kita nyekseni wong iki didusi malaikat utawa mati kecemplung segara, tetep kita kena hitop ngedusi. Ya ana wae ulama sing berpendapat ora perlu didusi malaikat. Sebagian ulama berpendapat gitu. Tapi kan kita gak nyaman yang kena hitop memandikan tuh kita. Paham ya? Artinya ada ikhtiar dari kita itu bagus ya, ada ikhtiar dari kita itu bagus. Soal ana wali tertentu sing mau didusi ya itu hak beliau, masyhur Ahmad Al-Badawi. Dia ini wali isin nak didusi salam no, jadi isin deh. Wah kira masyhur, pas didusi tangi habis deh. Isin no, misalnya wali, nah itu hak beliau, kan? Jadi ulama fatwa wajib juga kira itu kalah keramat akhirnya. Tapi itu kan orang tertentu. Ya, tapi nak buka ukuran kan repot. Mungkin iso ngono sak rohku dalam sejarah yang mesti jiluru. Dan yang tahu kanjeng Nabi sing akramul khalqi ya normal didusi Sayyidina Ali, Fadl, Abbas. Nabi diambak ya posisinya gitu mandikan. Padahal Nabi sudah suci. Artinya Nabi diproses ka'adatil basar. Lah nak nuruti mandi untuk mensucikan kan enggak mungkin Nabi butuh disucikan. Wong kondisi beliau sudah suci. Tapi kabeh diperlakukan ala adatil basariyah. Innama ana basyarum mislukum. Nah, mulane wakilah khotanahu jadduhu gak ngurangi fadilah Kanjeng Nabi. Eling-eling iku ya kaul sing darani khotanahu jadduhu iku ora ngurangi fadilah Kanjeng Nabi. Tak cara kula justru itu bagus nggo nunjukno Nabi ditarbiyah orang sing ala millati Ibrahim alaihi salam. Bahwa Abdul Muthalib masih megang teguh millati Ibrahim. Ya bukti paling gampang. Ora ono Nabi lahir ditinggal rokokan ora ono. Ketika putu Nabi lahir, Abdul Muthalib mlayu ning Ka'bah tawaf. Jadi sambil nunggu lahirnya putune tawaf. Itu kan nunjukno alamillati Ibrahim. Enggak ada dalam tarikh Abdul Muthalib leha-leha. Ditinggal tawaf. Ketika Nabi lahir, Sayyidah Aminah ngutus parani bae saiki lagi tawaf. Enggak ada riwayat yang selain itu. Iku nunjukno Abdul Muthalib itu alamillati Ibrahim. Artinya semuanya itu bagus ya. Saya ulang lagi semuanya itu bagus. Nak faktane maktunan maktu asura sak teruse bi'adil qudrah al-ilahiyah ya bagus. Kalau faktanya khotana hujadu juga bagus. Karena kalau khotana hujadu berarti Nabi sinten Sayyid Abdul Muthalib ala millati Ibrahim alaihi salam. Itu jelas faktor itu. Kan atas nama Islam enggak mungkin kanjeng Nabi urung dadi nabi. Atas nama ajaran Quran hadis kan enggak mungkin wong Quran rung turun wong putune lagi lahir. Kan belum ada Quran. Tapi kenapa sudah nyunati mergo duwe sisa siap baqiyah min asari millati Ibrahim. Jadi jelas ya ben sampean roh dan padha ya. Jadi kualitas dua kaul ini sama-sama nunjukno fadilah kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam enggak masalah. Iki kados kapundhute Nabi. Ayo kowe saiki tak bedheki. Kapundhute Nabi kowe seneng kapundhut normal apa diracun? Iku ulama mesti khilaf. Banyak ulama yang mengatakan bagus normal. Karena Nabi berstatus maksuman minal a'da, terjaga dari ancaman musuh. Dari segi itu bagus. Jika kabudut Nabi normal. Meskipun sering perang, kabudutnya itu tidak ditebas pedangnya musuh. Sementara banyak sahabat beliau yang mati karena ditebas pedang musuh. Nabi masyhur kabudut normal di dalam. Bahkan beberapa hari gerah normal. Dari segi itu bagus kabudut normal. Karena Nabi maksuman minal a'da. Wa wahu ya'simuka minan. Tapi Abdullah bin Mas'ud termasuk minas sabiqinal awalin, termasuk sahabat awal yang sepuh. Berpendapat enggak boleh Nabi itu kabudut normal. Karena Allah ingin menganugerahi rutbatas syahadah, derajat kesyahidan, dan derajat tertinggi adalah rutbatus syahadah. Allah pasti memberi jatah makhluk terbaiknya, manusia terbaiknya, kekasih terdekatnya untuk berstatus syahadah. Jika masyhur ketika Khaibar, Nabi sempat diracun oleh Imro'atun bojone Miskam bin Salam, ya, Imro'atun Yahudiyah. Setelah diracun, pas Nabi dahar sempat lakahu, sempat digilat,
Terus Nabi didhawuhi kalian niku dzira usatin wau, ya Rasulullah la takulni fa inni masmumah. Jenengan ampun dahar kula niki masmumah. Jadi daging sing didhari itu matur ngoten Nabi. Beberapa sahabat yang ikut dahar Nabi langsung mati. Nah, langsung matinya sahabat karena tidak maksum. Nabi enggak langsung kapundhut. Tapi ketika Nabi gerah, Nabi apa? Masyhur Nabi ngendikan mazalat aklatu Khaybar tu'akiluni fal ana awanun kita yahbari. Apa yang saya makan ketika Khaybar, ya apa yang saya makan ketika Khaybar itu selalu menggerogoti usus saya dan sekarang saatnya putus. Terus Nabi kabundut. Cara Abdullah bin Mas'ud itu enggak masalah. Karena Nabi orang pilihannya Allah tentu dimatikan dengan rutbah terbaik, yaitu rutbatus syahadah. Jadi eling-eling ya, jadi sing darani kabundut normal yo fadhailun Nabi, sing darani Nabi masmum yo fadilahe Nabi. Paham ya? Tapi cara pandangnya beda-beda. Ya itu enggak masalah. Napa? Jadi sing darani Nabi kabundut masmum diracun ya bagus. Dengan makna apa? Nabi yanalu rutbatas syahadah. Nabi dapat derajat syahid. Di mana kita tahu mati syahid adalah kabundut terbaik. Tapi misalnya Nabi benar-benar racun itu enggak ngefek. Ya bagus saja bukti wa ya'simuka minan nas. Wong nyatane liyane langsung kabundut ning nggon, Nabi tidak kabundut sampai berbulan-bulan. Ya itu pentingnya ngaji ya. Jadi enggak masalah. Ya semua itu enggak masalah. Maksum ya darajah minal fadail. Kabundut syahadah juga rutbah terbaik taqwa. Karena rutbah terbaik adalah al-mautu bisyahadah. Ya, itu enggak masalah. Paham ya? Mulane jawab Abdullah bin Mas'ud, demi Allah saya sumpah beberapa kali bahwa Nabi kabundut dibunuh itu saya lebih percaya diri. Kenapa? Karena Allah ingin memberikan nabinya dengan cara kabundut terbaik, yaitu rutbatas syahadah. Paham ya? Terus tapi misalnya kita darani ora, itu ora bener. Buktinya liyane mati Nabi gak kabundut ketika darah apa? Racun tadi. Itu juga bagus. Berarti kowe berkeyakinan wallahu ya'simuka minan nas. Nabi akan selalu terjaga. Ya, tapi sementing kabeh iku sangka ilmu nggih, kabeh iku sangka ilmu. Ya kaya Nabi lah. Nabi ku kelaparan yo apik. Mergo mbadir umate sing kelaparan iku. Nabi mapan yo apik. Wong mapane wong saleh ya dienggo ngamal wong akeh. Kowe darane Nabi melarat nganti mati ya dosa gedhe. Wong jelas walau sofa yu'ti ka rabbuka fatardo alam yajidika yatiman fa'awa wa wajadaka dolan fa jelas wa wajadaka ailan fa'afna dan Allah menemukan kamu Muhammad dalam keadaan ailan fakir fa'afna kemudian Allah kayakan. Berarti Nabi iso ngakhiri fakire to. Saged. Iso ngrumat Bilal, Ammar, iso Fatu Mekah. Nah, kowe kan iso ngakhiri. Wis jelas ailan fa'afna. Kemudian Allah ngasih kekayaan. Tapi apapun itu, misalnya Nabi tetap ail ya apik, mergo wong saleh zaman melarat ya apik. Umpama Nabi sugih ya apik. Setengah sugih setengah melarat ya apik. Kabeh iku gak masalah. Kabeh iku fadhail apa? Kabeh iku fadhail. Paham ya? Terus kowe darani Nabi melarat terus yo keliru jelas apa? Wa wajadaka ailan fa'afna. Dan Allah menemukan kamu dalam keadaan ail. Ail itu berkekurangan. Fa'afna kemudian Allah ngasih kecukupan. Ya kata semua yang soleh ya, kiai-kiai sing soleh. Zaman melarat ya jadi teladan, zaman suga ya jadi teladan. Setengah suga, setengah melarat ya jadi teladan. Paham ya? Terus menganalisis riwayat Nabi itu kudu kabeh bil ilmi, napa? Bil ilmi. Tidak boleh pakai versi-versi. Misalnya kayak juwaduk, wah aku seneng nak Nabi diracun ra tedes. Paling Nabi maca hizib bakar lu. Sembrono. Mosok Nabi maca apa? Hizib sembrono. Nah, wong jaduk-jaduk kan seneng sing seru, seru. Ya ora oleh ilmu seru-serunan ya ora oleh. Ilmu iku riwayat napa? Pun kula tresna. Wa dzara lan pertelo inda wiladatihi ing dalem sandinge lahir Nabi. Ketika Nabi pas lahir, apa sing pertelo khawariku pira-pira keanehan. Mulane diarani amrun khariqun lil adat. Khariqun jamake napa khawariku napa? Pakai sewet mutahal jumuk napa? Khawariku. Mulane rasa tanwin apa khawariku pira-pira keanehan. Wa gharabitu lan yo tegese pira-pira keanehan. Sami gharib maknane wong sing aneh. Ghaibiyatun kang bangsa ghaib. Jadi ketika Nabi lahir sudah banyak keajaiban. Nggih, nek bahasa Indonesia itu ora keanehan tapi apa? Keajaiban. Mergo nek aneh iku cara bahasa Indonesia gak pati normal, tapi nek ajaib iku bahasa Indonesia itu ribet.
Wong cerdas kaya Habibie ya jenenge luar biasa. Wong idiot ana sekolahan khusus ya sekolahan luar biasa. Dadi bahasa Indonesia ribet. Ya wong cerdas di atas rata-rata bahasa Indonesia ya luar biasa. Wong idiot sekolahan berkebutuhan khusus jenenge sekolahan luar biasa. Kira agekno sampe. Ya sampeyan kene tak gawe sekolahan apa ya, Bro? Sekolahan luar biasa. Engko sing sekolah ya ben terserah GR masing-masing. Iki luar biasa sing di. Ya nek setuju engko bersawah lah kan. Apa? Sekolahan. Apa? Luar biasa. Bom mlebu sing luar biasa sing di. Sekolah wae santai wae. Ya nek setuju tak gawe esuk. Wah, sawal kan. Kaya wong karek nulis ya, wah. Karek nulis. Saya Indonesia jangan ngono ribet. Jadi wong Pak Habibie wong darani orang luar biasa. Engko sekolahan berkebutuhan khusus. Sekolahan luar biasa. Irhason korono dasari. Irhas maknanya dasari. Maunah kepada seseorang yang calon nabi jenenge irhas napa? Irhas. Irhason korono dasari linubuatihi maring kenabiane kanjeng Nabi wa ilaman lan ngekeki ngerti di annahu lan sak temne kanjeng Nabi mukhtar wa iku wong sing dipilih Allah taala wa mustabah lan pilihane Allah. Fajitan moko den tambah apa asma langit khusdon apane penjagaane. Jadi ketika Nabi lahir, langit pasukan penjaganya ditambah. Warud dalan den tolak anha saking sama apa almarodatu pira-pira jin sing tukang nyuri loh mahfud. Maroda jamae marid nggih. Jadi bahasa Arab kafirin kafaro napa semakian jamak apa kafirin kafaro fajirin fajaro berarti maridin maroda kados ulaika humul kafarotul fajaro. Jadi di antara jamaknya wazan fa'il adalah fa'alatun napa fa'alatun kafirin kafaro fajirin fajaro berarti maridin maroda. Warud dalan sentola anha sanging sama apa al marodatu setan-setan sing tukang nyolong napa informasi loh mahfud. Wadawun nufus lan pira-pira nafsu as-setoniyah kang basa setan. Kata cerita kula wingi sebelum lahir Nabi iku dukun-dukun untuk informasi kelas A mergo sangka setan sing iso ngincing langit. Tapi sakwise Nabi lahir iku setan baru ndak bisa. Warojamat lan balang nggih warojamat lan balang apa anujumu pira-pira lintang annayiratu kang padang balang kula rojimen ing saben-saben setan sing dilakna di fi khali marqahu ing dalam tingkah munggahe rojim. Jadi bintang-bintang sing gemerlapan melempar setan, rojimu setan. Kenal to Bapak setan? Rojim. Nah, itu ketika rojim munggah, itu diantem apa? Setan. Nah, dari ulama-ulama bareng setan kena apa? Kena antemane lintang itu terus goblok. Bareng goblok jadi gerduwe. Mulane gerduwe iku nak medani kangkang itu ilangi suwi mergo wis error apa? Jadi dari kiai-kiai itu gerduwe iku set apa? Jin atau setan sing wis kena apa? Antemane lintang terus rada error teke rada error. Buktine manggone ning preng kawran preng akeh rine kok dinggoni. Wis ora cerdas apa? Wis ora apa? Wis ora cerdas. Dadi error. Milah kok preng ana rine. Terus wis dadap ya akeh kok ri. Nak setan sing ora kena setan, ora kena apa? Iku milih nang hotel, dhisik milih. Nang rumah berbintang. Tapi nak sing gerduwo malah milih apa? Pring. Wis ketok ora terpelajari ya. Mergo error tekeh wis apa? Error. Mane nak kowe seneng ning greng-greng ya rada. Ane kula susah bareng di pring kok akeh manggon parak pring wae ribet. Ya, tadi kedua itu dari sebagian ulama ya apa? Iku jin atau setan sing wis jantem apa? Lintang terus apa? Error, apa? Error. Iku ora ono obat error. Akhire golek nggone kok keliru, apa? Wong hotel akeh kok milih apa? Spring. Wa tadallat lan dadi marek ilahi marang Nabi sallallahu alaihi wasallam apa al-anjumu pira-pira lintang asyuriyatu kang bangsa padang. Ketika Nabi lahir bintang-bintang itu mendekati ke bumi. Maka mentarhib menyambut lahirnya Kanjeng Nabi. Wa tadallat ilaihi al-anjumus zuhriyah wa tadallat ilaihi al-anjumuz zuhriyah. Jadi bintang-bintang yang bersinar saat itu dekat sekali ke bumi. Maka kepen dekat dengan Kanjeng Nabi.
Wastana rotlan dadi padang binuriha kelawan cahayane zuhriyah apa wihadul harami apa tanah lekukane haram. Wihad itu tanah apa tanah sing cekung apa tanah sing cekung bahasa Arab apa wihad. Jadi sangka kata wahdah jamake napa wihad. Warubahu lan tanah dhuwure. Jadi tanah cekung maupun tanah dhuwur saat itu menjadi padang mergo lintang bulan mendekat. Wa khara jalan metu mau sertane nabi apa nurun apa cahaya. Wa khara jalan metu ma'al sertane nabi apa nurun cahaya adhoat kang dadi padang lahu krana are nur apa kusurus syami pira-pira gedunge kota Syam al-Qaisariyah kang bangsa kaisar faro'ah mongko ningali ha ing kusurus Syam sapa man wong sing man mang bibita Makkah kang iku ing dalam kota Mekah daruhu ta omahe wong wa maknahu lan nggon manggone wong maknane nggon semuge wong maknane ketika ada lahirnya Nabi itu ada sinar sampai Syam. Padahal Syam Mekah perjalanan pesawat 1 jam. Iku gedung-gedung kaisar sing ning gone Syam, iku orang yang di Mekah bisa melihat saking padange. Iki jenenge apa? Faro'aha man bibitahi Makkah daruhu wa makna. Orang yang rumahnya di Mekah itu bisa melihat gedung kaisar yang ada di kota Syria atau kota apa? Syam. Saking padangi sinar sing dilahirno al-anjumuz zuhriyah. Paham ya? Jadi walhasil pas itu ada cahaya yang enggak normal sehingga radius sejauh itu bisa dilihat. Ini sini apa? Faro'aha man bibitahi Makkah daruhu wa makna. Wan soda'alan dadi hancur apa al-iwanu apa iwan gedung bil madainil kisroniyah. Iku nama-nama bangunan. Allah jikang rofa akan ngangkat sopo anu sarwan samkau ing bangunane iwan wasawahu lan direkno sopo anu sarwan hu ing iwan. Dan bangunan-bangunan kaisar banyak yang hancur. Kata sini kula matur di antara kelebihane Kanjeng Nabi sepundi tidak hanya menghancurkan kekafiran secara maknawi yaitu teori-teori kekafiran secara metodologi tapi juga menghancurkan sarana fisik yang menjadikan kekafiran. Jadi berhala-berhala ya banyak yang hancur. Jadi kamane sarana kemusyrikan baik yang fisik maupun yang logika saat itu hancur. Iku jenenge apa? Maulidun kana fi tali'il kufri wa balun alaihim wa waba'u. Satu kelahiran yang menjadi kehancuran bagi sistem kekafiran baik yang fisik kayak para berhala, paham ya, maupun yang maknawi kayak logika kemusyrikan. Wasakotolan jadi ceblok apa arba asrota 14 min syurofatihil ulwiyah sangka kehormatan-kehormatane sing dhuwur. Maksudnya ada gereja atau ada sarana ibadah yang terbaik di saat itu semuanya hancur. Yang jumlahnya 14. Wa kusirolan jadi pecah apa mulku Kisra kerajaan Kisra lihau 5 krana dahsate perkara. Asoba kang mekenani apa mahu ing mulka Kisra wa ara lan anyar teka apa mahu ing mulka Kisra. Jadi kerajaan Kisra hancur karena ada prahara yang baru datang. Ya bagi mereka kan Nabi keberadaannya jadi prahara kan. Nah ya kelahiran yang bagi kita rahmat tapi bagi orang kafir itu prahara. Mulane maulidun kana fi tali'il kufri wa balun alaihim wa waba'u. Jadi tapi waliane maulidun kana lidini sururun alaihim wasda'u. Jadi kelahiran yang bagi agama Islam jadi berkah tapi bagi kekafiran menjadi bencana. Ini apa? Wa kusira mulku Kisra li haulima asabahu wa ara. Wa qamatatan dadi mati apa anirono pira-pira geni al-ma'budatu kang den sembah bil mamalikil farisya ana ing kerajaan Persia. Litulu ibadri krana muncule purnamane Nabi Al-Munir kang banget padange wa israqi muhayyah lan padange praupane Kanjeng Nabi. Jadi ning Persia sakniki Iran nggih, Persia sakniki putih Iran itu ada api abadi, enggak pernah mati. Api abadi enggak pernah mati dan disembah orang Majusi. Yaiku matine iku pas lahirnya Kanjeng Nabi. Berarti lagi-lagi apa? Ada sarana kemusyrikan yang mati mergo lahirnya Kanjeng Nabi. Sebetulnya wa qamadatin niranul ma'budatu bil mamalikil farisiyah. Api-api yang disembah di Persia atau saiki Iran semuanya itu mati mergo litulu ibadrihil munir wa isyraqi muhayya wa ghadat lan dadi napa ilang lho ghadat itu ilang utawa musnah. Pokoke ngaji niki ngaji makna nggih ana ora kena iki maknane pokoke makna murad napa makna murad kados wingi wa analiz zamani ayyan jalia anhu terus maknane
saatnya lahir figur yang bernama Kanjeng Nabi. Nambah maknani detail yo ribet. Ngwasi maknane ngene, wa ana lan wus manjing. Li zamani kedua zaman apa ayan jalia yen to muncul andu saking zaman apa sodahu ngelake zaman. Adi maknane. Ruwet kan. Maksudnya piye? Jadi maksudnya itu zaman yang sudah kering keronta, yang sudah haus. Ini rindu akan lahirnya figur yang bernama Kanjeng Nabi. Itu bahasa Arabnya wa ana ayyan jalia apa wa ana li zamani ayyan jalia an wisoda. Nah di maknane ngono kan ruwet. Kowe ora pahaman malah diruwetno. Wis pokoke maknane sudah saatnya Nabi lahir. Ruwet temen. Ya koyo ning ngene iki. Api mati di Persia. Kan bingung, mati kena opo anu. Pokoke ngono carane nerangno pokoke ana takwa. Sampeyan potongan-potongan ra iso mikir anut terus ora mikir ya. Pokoke Nabi lahir itu menghancurkan kemusyrikan fisik maupun non fisik. Lah sing fisik contohnya berhala-berhala ya rubuh. Api sing disembah ya mati. Paham? Pokoke ngono, paham? Rasa diterangno ruwet meneh, paham? Ruwet ya. Ngono ape wae api mati, tapi nek api jenentek to. Ora ribet ngono. Ora ngono iki api abadi to. Tapi apa? Api abadi mulane disembah mergo api abadi ra butuh LPG, bosok ora paham-paham. Lah iku matine ya mergo lahire. Wo, angel temen nerangno kuwi. Aduh, ribet nerangno kuwi ribet. Napa ribet to nerangno. Manes pokoke mbok paham ya ribet. Wa ghatan dadi sat ya entek usat. Apa bukhairatu sawah segara kecile sawah. Segara kecil cara saiki apa? Kados Bengawan utawi apa nak wong darani kaya ning gone Spano ning gone ya danau utawa apa cok bangsa ngono niku lah danau utawa apa les pokoke Bakhar segara nak bukhaira iku segara kecil kira-kira aliran kecil utawa apa danau wa kanat baina hamadana antarane kota Hamadan wa kum lan antarane khum minal biladil ajamiyah saking kota-kota sing ajam. Mulane wong Persia iku pinter-pinter ya. Mulane Khomeini iku tahu kepengin dadekno Khom iku kota suci napa? Kota suci. Mergo riyen niku Persia iku wis dadi sejarah agama napa? Persia iku dadi sejarah agama. Mergo ning Khom iku ana api abadi. Ya dhisik iku Persia, iku Hamadan dan Khom. Tapi Said berjanji ngendikan milal biladil ajamiyah. Mulane ya tak terangno ya. Wong Persia iku mulane pinter-pinter. Mergo wis ana peradaban, wis ana napa? Peradaban. Dadi sedurunge wong Arab di peradaban, wong Persia di peradaban. Mulane Salman Al-Farisi ketika masuk Islam, konsep-konsepnya itu didengar oleh Rasulullah karena wis duwe napa? Peradaban. Salman napa? Al-Farisi. Persia sakniki Iran. Saiki sing iso nyaingi nuklir Amerika ya Iran. Mergo wis duwe peradaban. Paham ya, jadi Iran wis maju. Tapi Iran itu dia penyakit, bisa itu majusi. Mulane Islami Iran itu nganti saiki. Jadi wong kudu roh sejarah. Tapi yang jelas itu Iran itu ngelahirno pinter-pinter. Riyen ndak mesti Syiah. Kalau Riyen ndak mesti Syiah. Saiki wae terkenal rodok napa Syiah. Nah, tapi Iran, Irak itu ajam. Cara Said berjanji itu ajam. Mulane Arab Irak jenenge Arab muwallat napa? Arab muwallat mergo dijajah Islam utawa dikuasai Islam zaman Umar terus bahasane Arab. Tapi Arabe Arab muwallat. Nggih Arab muwallat, ora Arab asli. Lah nek koyo Mekah, Madinah, Hijaz iku al-Arabul khulsu. Wong Arab nang al-Arabul khulsu, Arab murni. Tapi nek Irak, Iran iku Arab muwallat. Buktine saya berjanji nak istilahno Iran apa? Wa kumma minal biladil ajamiyah. Lah nek saiki kan gak melok timur tengah kabeh, paham ya? Nek wong saiki kan darani Irak, Iran, kabeh ku timur tengah, bahasane bahasa Arab. Wong Amerika darani ya Arab, paham ya? Padahal hakikate napa? Ajam. Mulane ini disebut apa? Baina hamadana wa kumma minal biladil ajamiyah. Mulane Iran terus Irak. Lah Irak iku yo ajam. Mergo Irak itu duwe kerajaan jenenge Babylon apa? Babylon itu wa ma unsila alal malakaini di Babila Harut Marut. Itu zaman Nabi Sugeng. Nek darani Irak itu Darul Fitnah. Napa? Dadi ora ono mulane nek Irak ku nggone fitnah. Zaman sahabat Sugeng yo muni hunali ka azzalazil, mu anane prahara.
Mulane ketika Sayyid Husain pamit, berarti pamit bae ya. Pamit sinten? Bae ya. Husain iku bin Ali, ngono ya napa? Nah, delok maca bin Ali Husain di Ibu Fatimah, ngono ya. Fatimah iku bin Muhammad, binti Muhammad. Ngono ya Husain ya bin Fatimah, Fatimah binti Muhammad. Lah kanjeng Nabi Muhammad itu di misanan. Di apa? Misanan iku Abdullah bin Abbas. Abdullah bin Abbas kan misanane Nabi. Berarti Husain nak manggil apa? Mbah. Lah iku ketika Sayyid Husain badhe rawuh teng Irak. Riyen nak darani Kufah. Ya jadi kan Abdullah bin Abbas cek sugeng. Ya jadi saya harus ke Kufah karena orang Kufah itu berjanji mau biat saya dan loyal kepada saya. Jawab Ibn Abbas dia. Yabni al-Kufah latafihi anakku Kufah itu ora tau jujur. Kufah itu gone zalazil. Tenan, jebule ikut trik menarik Sayyid Husain bin keluar dari Medina karena kalau beliau dibantai di Medina loyalisnya banyak, napa? Maka secara politik harus ditarik keluar dari apa? Madinah. Ketika mau sampai Kufah, Sayyid Husain sempat takok, ini apa? Dari pendereke, hada Karbala, apa? Ini Karbala. Sayyid Husain indikan hada karobun wa balaun, karobun ususah, balaun apa? Bencana. Hasil terus ada berharap Sayyid Husain kapundhut di situ. Terus sampai Khalifah Ma'mun bantai ulama. Terus era Saddam Hussein yang bantai ulama. Era saiki Irak itu hancur lebur. Mergo wis dinas hunalika az-zalazil, hunalika az-zalazil. Iku disebut wa ma unzila 'alal malakaini di Babila Harut wa Marut. Babylon itu daerah Irak, nggih. Babylon itu daerah negara sejarah. Jadi wis ngono kuwi. Sing percaya Indonesia ora mlebu nas. Mulane ora jelas ini negara Islam yo ora, kafir yo ora, Islam garis keras yo ora, lunak yo ora, pokoke urip ngono apa. Wis pala penak napa. Sementing sujud ning pangeran wis pokoke nyaman wis mek pangeran wis. Kere yo do rokokan sewante. Lah jajal kok negara iku lockdown. Ekonomi merosot. Masyarakat wis sewante. Rokokan gosip, ibu-ibu ya tetap gosip, sing pak-pak ya tetap rokokan nguduk sewante. Cara disoting bingung lho pengamat. Jajal ini kan negara menteri ekonomi ruwet. Ribet ya karuan masyarakat Indonesia loh. Wah, ngene kalau mikir Indonesia iki serugi. Ribet dipikir ya ora ora sewante. Ribet. Ono penyakit ya ora wedi ono apa ya. Tapi ya piye mati rasa. Mati rasa. Contoh gampang rokok. Gambare rokok ora wis dikoki rokok membunuhmu. Gambare wong sing gorokane iku bolong. Kurang serune, wah. Iku wis serang efek. Jute ora rokok kok mati ngono to. Malah dalil wah. Malah nak cara guyonane Habib Umar Mutahar malah parah meneh. Saya ini rokok Gus, cerita tentang kula. Saya ini rokok Gus. Ya ceritane wong akeh pas wis dereng tak majelis lho. Saya ini rokok Gus, ditegur sama dokter. Karena negur saya tidak berani dikasih buku, apa? Judulnya buku bahayanya merokok. Buku itu saya baca. Setelah tahu bahayanya rokok, saya berhenti membaca. Nyongkone dokternya kan berhenti merokok. Ya dok, buku sudah saya baca. Setelah saya tahu bahayanya merokok, saya berhenti membaca. Ayo, aduh beb rumahsaku berhenti merokok. Ya kayak wong roh corona itu. Kadang-kadang agak berita terus kan panik. Caranya agak panik. Berhenti melihat berita orang. Aduh. Terang kan, orang ke delok TV sinetron kan ya baik-baik saja. Tapi sekali ke delok berita, sing kena sakmu ini positif, sakmu ini semua watek, sakmu ini yo ana ilmu ini. Kayak gue no, saya ingin baca kitab. Setelah baca pusing. Maka berhenti. Aku kepengen lanya, maka deres. Setelah deres pusing. Ribet.
Mulane aku mbek wong goblok ku respect. Apa ya? Ribet-ribet Indonesia ku ribet. Terang no angel. Padahal rokok koyo apa? Gambare wis seru. Wong bolong apa? Tengger. Wis tulisane cek rokok membunuh. Ngefek ta? Oh. Soal dalile wong ora rokok ya apa? Mati padha wae. Ribet. Mau Indonesia ku ribet, nerang wong Indonesia ku angel. Jadi kalau orang Palestina Indonesia, orang Palestina itu berdino ning pasar, padahal sering perang, kadang pas moro pasar ya peluru lalu lalang. Ya biasa kena kadang takoki, kenapa Anda tetap ke pasar? Ya tadi. Ke pasar ya mati ning omah ya. Yes, santai. Kalau kan ada teng Palestina, wong iso santai. Kalau badhe teng Masjid Aqsa wonten tembak-tembakan iso santai. Mutawifi gaite ya. Kita jalan di jalan santai. Ini biasa ya. Semua ada jadi apa? Biasa ya. Akhirnya kuliah Indonesia biasa daplek ya, santai wae no. Ya jadi eling-eling ya, jadi Hamazan kom Irak kabeh minal biladil ajamiyah. Cuma saiki kabeh disebut Timur Tengah, disebut Middle East, tapi hakikate iku tetep ajam. Mulane Arabe Arab muwalladin apa? Arab muwalladin, Arab sing baru. Mulane bahasa Arabe ya rada kacau. Dadi wong pancen Arabe Arab napa? Muwalladin. Kados bahasa Arab Indonesia kan kacau. Dadi kosakata dijejer-jejer. Ajane salah. Tapi piye wong pancen Arabe Arab napa? Muwalladin apa? Arab muwalladin. Wajafat lan dadi garing. Apa ikilah Bukhairah? Iskaffa nalikane bisik tau iskaffa nalikane tertutup, kaffa maknane mengekang tertutup, apa waqifu maujiha, apa gelombangi apa derase gelombangi Bukhairah as-sajjad kang deres. Apa yana diuhati kalmiyah sumber-sumber mengkon-mengkono banyu. Dadi sumberan sing dhisik dahsyat banter saiki kabeh macet. Napa? Macet. Tapi sebaliknya wafadolan jadi gumlender apa wadi samawah, apa wadi samawah, ya mafazatun iku apa mafazah apa belantara fi falatin ing dalam apa Sahara wa bariatin dan daratan. Jadi ana sing daerah-daerah Sam tertentu iku dadi rah apa gemari paloh Jinawi, sing sebagian iku sak. Paham ya? Jadi sing wadi sawah iku malah napa? Wadi sawah iku malah napa? Malah banyak air sing Bukhairah entek. Iku wae sawah ta samawah to? Sawah mesti. Gak sing apa jeneng sing kitab iku apa? Apa emang? Hah? Ono samawah kok aneh. Iku ono sing sawah iki. Mosok kabeh ono mime yo. Gak tulisan sing ngene ono mime, ono sing gak usah mime. Apa? Wa yautawi wasi samawah iku mafazatun fi balatin wa bariyah. Lam yakun kang ora ana iku biha ing dalam wadi apa qablu ing dalam sedringe iki apa maon banyu yang kok kang iso ngilangi apa mak ligem ani maring wong sing apa jenenge kehausan Allah ing tenggorokane. Maksudnya iku yang dulu enggak ada air sedikit pun yang bisa memuaskan tenggorokane wong sing kehausan pun. Wa kana ana apa maulidu lahire kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku bil maudhi ana ing tempat al ma'rufi kang den kenal bil irasi ana ing tanah al makkiyati kang bangsa Mekah. Jadi lahire Nabi itu di tempat yang sudah dikenal yaitu tenggene kota napa Mekah. Pokoke sing sakniki dekat Masjid Haram, sing sakniki dadi maktabah. Ya dadi perpustakaan sing teng dekat Masjid Haram niku tempat sing dadi lahire kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya sakniki dados napa? Maktabah nggih dados perpustakaan. Lan lahire Nabi wal balatina ing dalam negara alladzi kang layu dodu kang ora den ketok apa sajaruhu wite balat wala iftala lan ora iso den cabut apa hulahu wit telese balat. Jadi hidup ning daerah sing ada larangan memotong pohon maupun memotong tanaman. Jadi termasuk kalau kita kaji kan piye ra oleh memutus tanaman ya ora oleh berburu hewan. Tapi pangeran ngono, anggere barang dilarang diuji. Mulane ngendikane pangeran
Kowe nak umroh atau haji kulaya bluwannakum wa bisyai'im minas saidi tanaluhu aidikum. Jadi kamu akan diuji dengan hewan buruan sing tanaluhu aidikum. Yang mudah kamu tangkap dengan tangan. Jenenge manuk dara tenggene Mekah. Iku kayak ngantem ngawur mesti kena. Ya tak yo, ngantem ngawur mesti kena. Saking banyaknya dan lunak. Jadi cara kowe melayu ngawur mesti nyidak dara. Wong dara ribuan, mungkin puluhan ribu tiap satu titik. Iku pangeran selaya bluwannakum wa bisyai'im minas saidi sing tanaluhu aidikum. Tapi barokah mitos iku ya apik. Sono mitos nak makani manuk dara tok omah sugih. Ora wong nuduh nukokno makanan manuk dara. Ono mitos nak ngekeki mangan manuk dara gampang apa? Sugih. Jadi kadang yo lucu wong. Tapi jelas Allah akan menguji dengan hewan buruan yang mudah kamu tangkap dengan tangan kosong. Takokno wong umroh itu. Kan gampang betul andikan kita nangkap burung dara di situ. Puluhan ribu. Mungkin ratusan ribu. Setiap satu titik itu puluhan ribu. Belum dan itu di semua masjid haram, semua tanah haram. Terus luar biasa. Nah, tapi Mekah adalah negara yang itu harus dijamin keamanannya apa? Dijamin keamanan. Waktu lifalan den sulayani apa fil wiladat ami wiladatihi ing dalem. Nah, ini jelas ya. Ini ketok Imam berjanji itu mengikuti standar ilmu hadis. Kalau khilaf ya diceritakan khilaf dan dikhilafkan tahun kelahirannya Nabi wa fi syahriha lan ing dalam bulane wa fi yaumiha ing dalam dinane ala aqwalin ing atase pira-pira pendapat lil ulama kedhe pira-pira ulama marwiyatin kang diriwayatno. Jangan kira semua ulama berpendapat 12 Rabiul Awal ndak. Makanya dari Imam Berjanji diperdebatkan atau dikhilafkan tahun lahirnya, bulan lahirnya, hari lahirnya. Jadi tidak pakem, napa? Tidak pakem. Karena pernah ada yang ngitung secara falak itu enggak mungkin kalau 12 Rabiul Tsani itu hari apa? Senin. Banyak juga yang hitung seperti itu. Dan itu kita enggak masalah karena tadi umpama tiba Ahad cek Senin cek Selasa cek Rebo gak ngurangi mulyane Kanjeng Nabi. Mergo mulyane Nabi ku lidzatihi, tidak bergantung hari, tidak bergantung bulan. Iku pentingnya ilmu ning. Paham ya? Dadi ora usah risau misalnya kok nang jatuh piye ora penting. Perkarane apa? Nabi wis mulya bidzatihi. Jadi gak tergantung hari, gak tergantung bulan. Nah, enggak masalah misalnya waktu lifa fi ami wiladati wa fi syahriha wa fi yaumiha. Ala aqwalin ing atase pira-pira pendapat ulama kedhe pira-pira ulama marwiyatin kang diriwayatno. Cuma warrasihu te kaul sing unju, sing menonjol to sing unju ku annaha satene amul wiladah iku apa kubaila fajri yaumil isnaini marek sidike fajar dina Senin. Jadi misalnya fajar kok jam 4, jadi jam 4 kurang 5 menit atau kurang 10 menit kubela itu dekat yang dekat. Jadi sebelum yang dekat. Misalnya jam 4, kalau jam 2 itu kan jauh. Jam 3 ya jauh. Kalau jam 4 ya kira-kira jam 4 kurang 5 menit. Itu jenis kubela fajri yaumil isnain ya, dekat mendekati fajar dina Senin saniya asyara syahrul Rabiul Awal itu tanggal 12 bulan Rabiul Awal min amil fil. Saking tahun gajah alladzi kang sodda kang ngalang-alangi hu ing fil utawa hu ing tanah haram sapa Allah hu ing fil ya sapa Allah taala anil harami saking tanah haram wa hamalan jaga sapa Allah ing tanah haram. Jadi kamane Nabi lahir di tahun gajah sing gajah mau apa nyerang Ka'bah sing akhirnya dihalang-halangi oleh Allah supaya gajahnya Abraha tidak sampai tanah haram. Ada mau pesan kas saya bentar salah ya sing wadhara apa? Iya ning wadhara. Gantian. وظهر عند ولادته خوارق وغرائب غيبية إرهاصا لنبوته وإعلاما بأنه مختار الله تعالى ومجتباه فزيدت السماء حفظا ورد عنها المرتة وذو النفوس الشيطانية ورجمت النجوم النيرات كل رجيم في حال مرقاه وتدلت إليه صلى الله عليه وسلم الأنجم الزهرية واستنارت بنورها وهاد الحرم ورباه وخرج معه نور أضاءت له قصور الشام القيصرية فراها من ببطاح مكة داره ومغناه
وانصدع الإيوان بالمدائن الكسروية الذي رفع عنه سروان سمكه وسواه وسقط 14 من صرفاته العلوية وكسر ملك كسرى لهول ما أصابه وعراه وحمدت النيران المعبودة بالممالك الفارسية لطلوع بدره المنير وإشراق محيا وغادت بحيرة ساوة وكانت بين همدان وكم من البلاد العجمية وجفت إذ كف واقف موجها السجاد ينابع هتيك المياه وفاض وادي سماوة وهي مفازة في فلاة وبرية لم يكن بها قبل ماء ينقع للضمير لها وكان مولده صلى الله عليه وسلم بالموضع المعروف بالعراس المكية والبلد الذي لا يعدد شجره ولا يحتلف له وطلف في عام ولادته وفي شهرها وفي يومها على أقوال للعلماء مروية والراجع أنها قبيل فجر يوم الاثنين 12 شهر ربيع الأول من عام الفيل الذي صده الله تعالى عن الحرم وحماه. Terus mulai hari ini ngajine ditutup kalian nazuman ingkilan apa surtum. Mulai hari ini sampai Ramadan apa sampai ngawas Ramadan terakhir. Ini kalau maknani ben paling gak bisa angen-angen paham bu ora pokoke angen-angen. Jadi singkat cerita gini, ada Sayyid alim alama. Cuma secara fisik itu enggak pati meyakinkan. Oh. Singkat cerita beliau yang alim alama itu diragukan intisabnya ning Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terus saat itu Sayyid yang alim ini kemudian nantang, cara Jawa nantang. Wis pokoke para habaib nek ora percaya aku ayo sowan Kanjeng Nabi. Sowan di Madinah, semuanya ngimpi ketemu Kanjeng Nabi. Terus didhawuhi Nabi, napa leres iki putune jenengan? Terus Nabi jawabe ijtama al farqu wal usulu. Saiki anak wis ketemu bapak atau anak wis ketemu asal usule. Nah, tentu asal usul itu dua, ada yang min haitsu dzat apa? Karena ada bad asyarifah, ada sisi kemuliaan gennya Nabi. Itu jenenge para habaib napa? Terus ada nasab yang karena sebab, kayak ilmu, kayak niru sunnah Rasulullah. Nah, nasab yang karena sebab ini tentu jumlahnya lebih besar karena rata-rata orang itu tidak habib. Tapi bisa intisab ke Rasulullah sebab perilaku. Nah, ini Salman minna ahlal bait. Salman itu jelas raputune Nabi, ora anake Nabi. Tapi karena perilakunya, Kanjeng Nabi dawuh bahwa Salman minna ahlal bait. Bahwa Salman menjadi bagian dari kita karena perilakunya. Mulane kullu nasabin wa sababin munqati'un yaumal qiyamah illa nasabi wa sabab. Paham ya, dados wonten nasab sing karena bad asyarifah. Ya kados sik bro jenenge bad asyarifah. Ana nasab sebab nganggo sebab. Kayak gue niru Nabi terus macam-macam. Niru Nabi paling gampang fikir sabar iku sih wis paling. Kowe salat qobliyah ketok ya ora tau, badiah ora tau, tahajud ora tau ya fikir. Fikir wis piye ahli miskinan, wa amit miskinan ya. Walhasil terus Habib-habib mau ngimpi ketemu Kanjeng Nabi terus ya Rasulullah kalau saya nanti pulang setelah ketemu engkau saya harus ngomong apa? Ini ingkila zurtum bima rojatum ya akromal kholki mana kulu ya Rasulullah kalau nanti kita pulang ke kampung ditanya orang saya harus ngomong apa? Terus Nabi jawab kulu roja'na bikulli khairin. Sudah kamu bilang saja bahwa pulang dari Madinah membawa semua kebaikan. Uswatama al-far'u wal usulu. Saiki putu wis ketemu baik. Tadi tentu nah ini para habaib ya far'un yang karena bad'ah karimah yaitu karena gen, paham ya? Tapi kalau far'u min haitsu sabab ya kados al ulama warasatul anbiya. Terus laula kaya kula maknane iki. Ingkila lamun den ucapno apa ngene. Maksudnya ketika ada pertanyaan zurtum wis ziarah sira kabeh. Kowe saiki wis ziarah Kanjeng Nabi. Lalu bima kelawan apa rojatum bali sira kabeh. Ya akromal khalqi makhluk paling utama. Mana kulu. Lalu kita harus ngomong apa setelah sowan jenengan?
Nabi jawab, "Qulu ngucap sira kabeh roja'na bikulli khairin." Kita pulang dengan membawa semua kebaikan. Bersama alan dadi kumpul apa al-far'u cabang wal usululan asal usul. Laula kaum umpama ana jenengan ya zinatal wujudi, hedat sing dadi pepaese wujud. Maksudnya Kanjeng Nabi itu hiasan semua alam raya ini. Matoba mengko ora nyaman apa aisi urip ingsun wala wujudi lan ora wujud ingsun. Mane kula suwun Kangkang kudu seneng. Anane Nabi ku wis ndadekno toba aisi, napa? Kehidupan kita harus nyaman. Mane Kangkang bengak-bengok tak baros. Piye-piye ku dadi nyamane, napa? Ora oleh wis ana nikmat Kanjeng Nabi kemudian ke ngeluh. Saiki kowe dhe nikmat dhuwit ku nikmat sepele, dhe nikmat mangan nikmat sepele, nikmat tertinggi ku anane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Artinya ketika kita Islam itu artinya wis duwe nikmat tertinggi, meniku wujudun Nabi. Mulane laula kaya zinatal wujudi ma toba aisi wala wujudi. Andaikan tidak ada engkau ya Rasulullah hidup saya tidak nyaman. Eksistensi saya, wujud saya juga tidak nyaman. Wala taron namtulan ora reng-reng ingsun fi sholati ing dalam salat ingsun. Saya juga tidak penikmat salat. Mulane salat kudu ana nyamane. Sebuah pira kadare kudu ana napa? Nyamane. Mergo syaraté ibadah kudu nyaman. Nggih jenenge napa? Wajada halawatal iman. Saya tidak akan nyaman dalam salat saya andaikan tidak ada ajaranmu ya Rasulullah. Berhubung ada ajaran Nabi kita salat itu nyaman. Kenapa nyaman? Karena ketika kita ketemu Allah, kenangan terbaik kita di dunia adalah pernah sholat. Kewani disuting sampai Allah video ini buat disetel mau rokok kebal sini wong. Bariku ngemi angop kan yo isin. Tapi kadang-kadang disuting sholat, sujud, nangis kan keren toh. Wong dadi urip yo bayangno kowe misale sok ben ning akhirat iku kan kelakuan ning donya kan disuting. Rokokan kebal bedaki kodok kan yo isin-isin. Terus takoki pangeran, kelakuan ngono iku. Tapi barang disoteng melayu-melayu apa jamaah kan keren kok. Jamaah terus sholat eling pangeran wanteng senajan to mau 2 menit. Iku mesti kan matur ning malaikat, yo video iku balen yo. Yo balen. Tapi ra wis apa warungan tok bluwador ngisor kipas angin. Rewokokan bareng wangop terus turu. Aduh. Bareng digugah pindah kamar. Lah misale video iku sing diulang-ulang gak isi di sini wong apa? Paham ya? Jadi kenangan terbaik kita di dunia itu salat dul, paham ya? Enak salat sing tenanan. Mulane kula nyariat pokoke Kang nek ana kentong kudu ana mlayune, mbuh pira kadare kudu ana mlayune. Guling-gilingan nek kita iku tergesa-gesa mergo panggilane Allah Subhanahu wa taala. Wala taronam tulan ora rengeng-rengeng ingsun, ora taronemu agak-agak nyaman. Jadi rengeng-rengeng ya fi sholati wala ruku'i wala sujudi. Mana andaikan tidak ajaranmu ya Rasulullah, kita tidak pernah nyaman ketika sholat, ketika rukuk, ketika sujud. Maknanya apa? Ajaran Rasulullah adalah ajaran yang kita bangga dan nyaman karena kita sholat. Karena kenangan terbaik kita ketemu Allah, tentu kita di dunia pernah apa? Sholat. Ya mau, kowe bayangno misale videomu bek mbek ngono-ngono kuwi isin to. Ra kelambinan bengak-bengok join rokok sih. Rokok sitok digowo loro. Lha rokok iku balus setan kok joinan ya. Ana jare malaikat lha ya setan kok gowo. Isin to ora. Mau ono tok kenangane. Ambek misa-misa ngono yo lucu lho kenangan. Tapi bareng syutingan berikutnya ana kewentong kowe melayu pemene nak nganti tiba-tiba ngoatem wae kena apa tiba kesusu salat Gusti kan keren mbek merempol sithik-sithik lho kok ya paham ya kenangan terbaik kita ketemu pangeran ya dengan pokoknya mulai hari ini kula badhe ngasih ditutup napa ingkilan napa karena niki wonten dawuh Nabi napa kulo rojakna khairin dados kula bersaksi betul yang dinazumkan Habib Syekh ini nyuwun sewu hanya menazumkan sebagian makalah-makalah itu dari Said Abdullah Al-Haddad sebagian dari makalah-makalah ulama-ulama sing usul kados fadua iwabtiha li dalilun li iftiqari ana abdun soro fakhri dimna fakhri iftiqari nazumane Said Abdullah Al-Haddad. Saya tahu banyak. Kami terus Habib Syekh yang populer, tapi itu rata-rata itu makolai wali-wali yang pun kabun. Hanya ada beberapa yang ngendikane wong modern, tapi hampir rata-rata itu dari
wali-wali sing pun kampundhut ya mimpenihim itu Sayyid Abdullah Al-Haddad. Terus mulane termasuk nazuman-nazuman ini itu dari wali-wali, ini dari kelompok Al-Ahdal, Sayyid Al-Ahdal. Jadi walhasil yang dinazumkan Habib Syekh itu kebanyakan dari makalah-makalah wali sing pun apa kampundhut. Terus itu makalah-makalah mutiara nggih mun moga diwaca Injil akhir teman. Allahumma shalli ala Muhammad ya Rabbi shalli alaihi wa sallim. Allahumma shalli ala Muhammad ya Rabbi shalli alaihi wa sallim. Ikirajurtum bima rajatum ya qamar khalqi ma naqulu. Ikirajurtum bima rajatum ya qamar khalqi ma naqulu. Qulu rajana bi kulli khairin wa sama'al farhu wal usul. Qulu rajana bi kulli khairin wa sama'al farhu wal usul. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Laulaka ya zinatal wujudi naqada aishi wa la wujudi. Laulaka ya zinatal wujudi naqada aishi wa la wujudi. Wa la taranna fi salati wa la ruku'i wa la sujudi. Wa la taranna fi salati wa la ruku'i wa la sujudi. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala